dan pesan ikhlas anak mondok. Anakku sing tak tresnani, Bapak Ibu ikhlas ati, anak neng pesantren wong tuwa ngrestui, tanamkan kata bangga dadi santri. Nderek bapak kiai, nderek ibu nyai, muga uripmu besok bisa ngopi. Anak mondok neng pesantren, golek ilmu sing telaten, hormat patuh guru lan tansah mituhu, ndadekne berkah barokah ilmumu. Hormat patuh ustad, mituhu ustadzah, ndadekne ilmu manfaat barokah. Semangat anakku, semangat nuntut ilmu ono pondok pesantren. Muga-muga ilmumu manfaat barokah lan Gusti kang kuwasa ngijabahi. Amin. Senajan ibu bapak kangen, diempeti angen-angen, kangen neng anake ana ing pesantren, amarga mondok langsung golek ilmu. Nambani kangene, ngenteni sambangan, sabar lan ikhlas demi masa depan. Bapak Ibu tansah ndonga, dateng Gusti kang kuwasa, muga-muga Gusti tansah paring ridho, dadi bocah jujur pinter soleha. Bekti ibu bapak ya taat ibadah,